Mas, Mas, Iya. Mas. Nah, apa? Kowe gak duwe lemari sing rega 1 jutaan enek apa ora ketok iki? Wah, kayak lemari 1 jutaan ya. Heeh, jajal. Kayak apa barang iki? Iki, Di. dua pintu iki 1 jutaan kabeh iki. Full kayak jati. Iki bahane full kayu jati tenan to iki? Iya, jerone sap gantung. Ya. Oh, Iki. jadi kayak Mas milih. Iki. Masih polosan. Oh iya ya. Meja dia 1 jutaan iki. Loh, Dari atas. mejane sih ya 1 jutaan. Heeh. Kaya Iki, murah men. Pak Didi. Di. Meja belajar. Iya toh? Mm-mm. Mau. Dia 1 jutaan wis komplit enek lemari cilik iki, iya toh? Iya full kayu jati. Yo full jati jaminan iku nek gak jati dibelekne. Iki milih sing modele nang lacine Di. iki. Polosan ya oleh 1 jutaan kabeh wis gratis ongkir ning area Jawa Timur Jawa Tengah. Lah cara pesene ning kolom deskripsi YouTube iki toh. Ini nomor WA aku. Ya. Oh, lewat profil. Sama pilih.